Assalamualaikum, pinanggihan malih wonten ing pelajaran basa Jawi. Dinten menika materinipun aksara Jawa lan sandhangan mondho swara. Cobi menapa tegesipun sandhangan mondho swara? Sandhangan mondho swara sejatosipun menika boten wonten, asline boten wonten. Miturut paugeran panulisan aksara Jawa wewaton Sriwedari lan keputusan 3 gubernur menika boten kaserat. Wontenipun namung aksara mondho swara. Nah, aksara Jawa menika wonten paugeranipun anggenipun nulis, wonten aturanipun. Aturan penulisan aksara Jawa menika wonten ing wewaton Sriwedari kalian keputusan 3 gubernur. Teng mriko sandhangan mondho swara boten wonten, wontenipun aksara sanes sandhangan. Benten nggih? Nah, napa to aksara mondho swara? Aksara mondho swara inggih menika aksara ingkang muninipun mondho-mondho utawi samar. Wujudipun wonten aksara ya lan aksara wa. Dados aksara mondho swara menika tembung ingkang pangucapanipun samar utawi boten jelas. Wujude wonten huruf ya kalian huruf wa. Tuladha tembung ingkang ngangge aksara mondho swara. Kaping setunggal wonten gua, tulisane GUA, cara macane gua. Berarti wonten huruf napa menika ingkang samar boten kaserat? Huruf wa, w. Nah, berarti wonten ing aksara Jawa mangke tulisane gua sanes ha. Nanging sesuai kalian cara membaca. Gua macane gua sanes gua. Dados nulise wonten aksara Jawa nggih gua. Tembung kekali tua, TUA, cara macane tuwa. Dados wonten ing aksara Jawa tulisane nggih tuwa. Tukuwa wonten wa malih ingkang samar. Mangke panulisan wonten aksara Jawa tu ku wa sanes tu ku ha sanes. Kuwat wonten aksara wa malih kuwat sanes kuhat. Duwit tulisane duit, cara macane duwit. Dados nulise wonten ing aksara Jawa duwit. Nah, mudeng nggih? Cobi tembung tukuwa dipun serat migunakaken aksara Jawa. Dadosipun kados mekaten. Tu ku wa sanes tu ku ha. Caranipun nulis, pertama tulis aksara ta, menika aksara ta. Lajeng aksara ta diparingi suku supados monine tu. Lajeng tulis aksara ka dadose tuka supados moniku aksara ka diparingi suku. Lajeng tulis aksara wa sanes ha nggih. Nah, menawi digabung dadosipun tu wa. Saged? Lajeng sakmenika sandhangan. Menapa to sandhangan menika? Sandhangan sami mawon kali kelambi, kelambine aksara Jawa. Wonten sandhangan swara ingkang mangke monine u, i, e, o. Lajeng sandhangan wianjana utawi seselan lan sandhangan panyigeging wanda. Nah, monggo digatekaken penjelasanipun. Sandhangan swara ginanipun kangge maringi swara i, u, e, lan o. Wonten wulu, wujude kados titik niku nggih nanging kados angka 0 nanging alit.
wulu, monine I, tulodo kangge nulis siti. Wonten suku, suku kados pancingan niku suku, pocapane utawi monine U, tuladane buku. Wonten taling, taling menika tulisane wonten ing ngajeng titik-titik, titik-titik menika artine huruf, berarti taling ditulis wonten ing ngajeng huruf, monine E, tuladane nulis lele. Wonten pepet, pepet menika monine E, bedane nopo kalih taling? Cobi pepet pene dibuang monine et, berarti pepet monine E sanes E. Contone nulis sepet, nah kan monine et. Taling tarung menika monine O, tuladanipun nulis soto. Sandangan wianjana ginanipun kangge maringi seselan wonten ing aksara carakan. Aksara carakan menika nggih hana caraka, nah nika carakan. Wonten pengkal, pengkal wujude kados niku pengkal menika fungsine kangge seselan ya, tuladanipun nulis kiai. Wonten pengkal ingkang diseselaken wonten ing aksara K dados monine kia, kiai. Nomor kalih wonten cakra, fungsine kangge seselan ra. Badhe nulis praja, serat aksara pa diparingi cakra dados pra. Lajeng wonten aksara ja dadosipun praja. Nomor 3 cakra keret. Cakra keret kados cakra nanging ujunge niku kriting. Fungsine kangge seselan re. Tuladanipun sregep. Lajeng sandangan panyigek. Sandangan panyigek wonten layar. Layar menika fungsine kangge maringi akhiran R. Dados mboten ngangge huruf ra dipateni, mboten, nanging nganggene layar. Tuladanipun nulis pasar. Pa sa lajeng diparingi layar, sanes pa sa aksara ra dipangkon monine tetep pasar tapi salah. Kenging napa? Amargi sampun wonten sandanganipun ingkang dipun wastani layar. Cecek monine eng, tuladanipun walang. Aksara wa lajeng aksara la diparingi cecek dados lang, walang. Nomor 3 wignan. Wignan menika mirip kalih taling tarung, nanging menawi wignan buntute langkung dawa. Menawi taling tarung nika kados angka kalih, menawi wignan kados angka kalih nanging buntute langkung dawa. Fungsine kangge akhiran H, tuladanipun nulis sawah, aksara sa, aksara wa, wignan monine sawah. Nggih, dados sandangan mandaswara menika miturut paugeran panulisan aksara Jawa wewaton Sriwedari lan keputusan 3 gubernur menika mboten kaserat utawi mboten wonten asline. Wontenipun napa? Namung aksara mandaswara ingkang wujudipun aksara ya lan aksara wa. Lajeng sandangan. Sandangan kaperang dados 3, sandangan swara ingkang maringi swara i, u, e lan o. Sandangan wianjana ingkang fungsinipun maringi seselan ra, re lan ya. Lajeng wonten sandangan panyigek wanda ingkang ginanipun kangge maringi akhiran r, h lan eng. Nah, dugi mriki mudheng nggih.
Ibu pungkasi materinipun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.